Lah kok ki kepiye lho, Mbak? Lah, bapak elo kok malah ngrepotke kancane iki lho. Malah nangis to mbok seneni. Bini-bini ngono. Ki prawan kencur to. Diaturke, Pak. Diaturke, Pak. Pak. Slamesake kok. Darane iki mang tulungi no darmo sampean. Minangka satrianing praja mang tulungi mang lantarke teng Kang Ibu. Kok menawi dados sarana menika, Den? Den, yen to kaya masaken. Endang Sukotawati. Iya, Raden. Derek nolakuku. Tumujone Raja. Mangtongke lampahe. Mangga, mangga, mangga. Monggo Kakang Mas Gatotkaca. Monggo, Den. Pak. Kaya Surya katawung himo taman panon cinawi labet kaperbawan sungkawaning manah Dewara Sembadra ya Dewi Brata Jaya ingkang anggung gelo ing manah aut saking moganipun ingkang raka Satya panengah Pandhu Raden Arjuna ingkang jumeneng nata ing nagari Ngamarta. Datan mundur ing Guntur, datan mendha ing Pamiluta. Kedhung ing manah Dewi Bratadaya nganti kaya sebit ranting-ranting. Marma purik kondur ing taman Banon Tinawi. Amung ingkang raka Dewi Jembawati ingkang anggung ngripih lan kerapu ingkang rayi Dewi Bratadaya. Kadangipun Kakang Yayi Wara Sembadra. Iya Kakang Mbok. Pun Kakang ora maitu. Sepiro abot ing rasamu. Merga mogane Yayi Arjuna Yayi. Iya Kakang Mbok. Ya kumonku kuwi mau. Bapakne kula
saya tua ora saya mendo nanging saya ndotro nurut timur kaning ati kepengin dadi nalendra ing amreta kakang mbok sanajan kaya ngopo yayi woro sembodro Arjuna mono sinebut toh jalining jagat nanging manungsa kang mula disuwun bebarengan yo nyuwun ana ngarsane yang jagat yo tak purbane yo kakang mbok yo yayi woro sembodro tak keparengake murbu raharaja sowan munggara pimanyu awit berkah sowo pangestu paduka kanjeng ibu sowan kula kali sing rupido mboten kantun abimanyu ngaturaken sungkem bekti mugi kunjuk wonten ing ngarsa paduka kanjeng ibu iya ngeret tak tampa mung pangestuku tampan nono yongger nuninggih sanget ing pamundi kula kanjeng ibu duh kanjeng ibu sekawit sampun sawetawis wekdal kula menika mboten suwita wonten ing ngarsa paduka awit kula menika namung ngemong dhateng diri kula pribadi bejo kemayangan kakang Mas Gatotkaca merpeki lan paring piwuling dumateng kula pramilu enggal-enggal kula badhe tumuju wonten ing praja Ndorowati salajengipun ing satengahing margi dumadakan kula pinanggya kelawan sawijining pawestri ingkang wewangi Endang Sugatawati ingkang saperlu kepingin sanget pinanggya kalian paduka kanjeng ibu Dewi Wara Sembadra inggih mekaten to kakang Mas Gatotkaca hei lera saturipun yayi Abimanyu bibi Wara Sembadra wonten salah satu galing putri ingkang wewangi Endang Sugatawati badhe sowan wonten ngarsa paduka bibi monggo kula aturi dangu pribadi Nininggir Sugatawati iya Raden Ayu atuh sangkan paranmu tekan kene ana apa ana perlu apa nini iya Raden Ayu sadurunge aku njaluk ngapura aku iki bocah gunung adoh ratu cedhak watu dadi aku kurang bisa subasita ya Raden Ayu aku sowan ing kene dikongkon bapakku Raden Ayu. Iya ora dadi mengapa? Dikongkon apa nini? Aku dikongkon jaluk kawelasanmu nambani bapakku Raden Ayu. Bapakmu lara apa nini? Bapakku lara nemen. Yen wanci wengi kademen, yen wanci awan kesumuan. Bapa bisa waras, lamun dahar jeneng madu mongso sing diolahake Raden Ayu. Iya ya aku gelem gawekke racikan madu mongso, nanging apa kowe wis nggo
kesucian dening bapakku. Monggo kula aturaken paduka Raden Ayu. Tinampi kanang kendoko kencono ing panginten isi racikan tenang matumongso saksono tiningalan isi ning kanang kendoko kencono lebih muat kakyat yang mana awah plak api doro Katya krisang kaprangu rinang kul kinempe kempe dosa ngernaneng bawono Sukatawati Sukatawati kowe sing jalani badane Bapati Anak buah Janoko kuwi. Ngerti ora anak buah? Napa menika? Andan, ora ngerti. Andanipun. Andane Janoko. Napa paduka ya sampun mangertosi. Ayo ngerti, oleh yo iki ngerti kabeh. Musuh kuwi. Rama Dewaji, apa destun temen kelawan manudya menika Rama Dewaji? Lho iki ki sapa? Lho nggih dereng mangertosi nanging lho ya mesaken mboten mangertosi napa-napa sampun di Sinuwun menika. Nanging gumun Endang Sugatawati ingkang katemben ngaturaken kendhaga isinipun racikan kangge jenang matumangsa. Sabibaripun Nyai Wara Sembadra ningali kendhaga menika lajeng kantaka ngaten Sinuwun Prabu. Kuwi isine tenung deges Yai. Mula semaput mati. Napa kadangku mati? Duh Kanjeng Ibu. Apa tenan to iki? Kuwi ora tenan ya Yayi. Kados pundi mriku Sinuwun Prabu monggo pun pirsani. Ya to. Isine mesti paku, paku. Isinipun gajah. Lah, iya sembrono gajah piye gedhe. Wis mlebu ning kendhoko iki ya aneh-aneh to Yayi. Paduka menika lho. Piye turung genah isine apa kok wis nutuh wong isine teluh. Gas menika. Lah kuwi cetho. Kuwi motor mungso. Menika. Iya menika. Oh, kuwi sing nyebar wiso ya kuwi, bocah kuwi mau. Oh, ngaten. Yo. Pripun menika Rama Dewaji? Aku tak anu golek wedangan sik ya, Nger. Pripun Rama Dewaji? Mau tak jawi wedangan ora gelem kok golek piye to? Lah kados pundi? Lah menika wonten perkawis menika perkawisipun Prabu Baladewa ora ngaten. Kang. Iya. Nini Sugatawati kok malah kantoko ki mau ngopo? Lah, niku le. Ayo ki. Gumun kula Rama Dewaji. Mati iki to, Bro. Wis marahi kowe iki kantoko rak ya bocah kuwi mau. Ananging Rama Dewaji, apa gumun kula niku le? Wonten Narendra. Duk rumuhun nika sampun nate dados pandhita nanging kok sampun kladuk patrapipun. Lho ya pancen Wasi Jaladara kuwi pendhita sing wis mungkur. Nah, sampe barang. Aja ngenani. Senengane ngenani kok. Kang ngenani mung kono ning kena kene kowe iki Yai. Menika namung nyambung dhateng aturipun ya Samba.
Ndek ben ki ana pendhita. Wasi Jaladara ya sinten to? Nggih, leres menika. Ya mboten ngerti aku tak akoni. Wonten menapa to, Po? Ha iki. Piye? Wonten menapa, Dik? Sing ana apa piye to? Lho padha menika, Dik. Menika kados pundi menika? Ya sampean mati wong ki mungsuh kok tak pateni. Lho paduka sampun mangertosi. Nganggo Alugoro. Alugoro tak pateni bocah. Bocah wadon sing ketoke klemak-klemek niki panjenengan narani mungsuh ngaten. Lah iya, sampun cetha menawi. Tong jenenge mateni karo kadangku iki piye kuwi kuwi apa yo Sugodro. Sing digawa kuwi mau apa isine? Isine racikan kanggo jenang madu mangsa. Lho, wong isine mung jenang grendul. Lho, nyanyi. Grendul ae. Wong ki nek culika, adakane iki bancakan kae nggo jenang grendul, jenang dodok, jenang putih. Ngono kuwi wis cetha kuwi. Ora usah guyu, tenane ngono kok. Oh, lah kok terus ora genah perkarane ana bocah wadon terus ditamani sanjata mung menika dudu sak baening dedamel sanjata kadewatane kampuhipun magila-gila. Kok mung trimo dinggo mateni bocah wadon. Alugoro. Ha iki. Wong nyatane kuwi panjamane mungsuh kok tak pateni to. Yo nek walake opo-opo to ya. Ning rak paduka dereng saged mbuktekaken menawi menika panjalmaning mungsuh ra ngaten to. Mestinipun dipun dangu langkung rumiyin. Lah nggih ngoten to. Yen cetha kuwi mungsuh kudu dipidana. Ora terus dipateni. Kamangka. Lah nggih. Aku sinten iki? Sanjata Kyai Alugoro menika sanjata kadewatan. Iya, bener. Gadahi kasekten ing gadahi wewaler Koko Prabu. Ana wewalere? Mboten emot to. Sok sapa sing namake sanjata apa dene Kyai Alugoro? Marang pawongan kang ora darbe dosa besok bakal yen wis tumekaning murid kasedan jati bakal kacepit bumi sapitu. Nah, alah. Hei, kula aja meden-medeni to kowe iki. Meden-medeni wong nyatane dewa iki lha ndika ngono kok. Iki nek mati ditepet karo alih bumi wa tur sapitu. Wah, kuwi sing kandha dewa dudu Kresna lho ya. Menika pripun niku wa? Menapa? Lara ora? Lara ora? Lara ora, Gen. Wah, nggih. Sakit sanget iki wa. Lara apa menika? Lah, sapitu lara banget iki. Pripun menika wa? Wis. Lah, menapa? Lah terus piye-piye nek ngene iki aku kok cepet muni sapitu wa. Iki sampun. Gandeng paduka ingkang mejahi, paduka ingkang maloyakaken rakaten. Kembang, kembang, yai, kembang. Kembang Widaya Kusuma. Ora murung, ora njur. Kene sing kangelan. Ya ditulungi, Mas, ditulungi. Aku iki wis ditelan. Nganti sampun ngateni. Nggih. Sinaranen Prabu Sri Bathara Kresna sanalika Endang Senggotawati gregah wungu. Sampun. Menapa malih? Lho. Sine mung geret-gereti po. Hei, Yai Kresna. Menapa? Iki engko nek mulih seneng alam apa, Yai? Kula. Oh, senengane apa? Wedangan apa ning endi? Wis tak turuti kabeh. Kok mung trima wedangan ayo sing enak-enak. Sak ora-orane ya gudeg margayudan ngono lho. Lho, kenal apa piye kuwi? Wedangan. Kadene aku iki seneng kenal iki kowe aku ra sing dadi cepet muni tapi itu ki mau. Oh, ngaten. Oh, iya. Sampun lenggono muni paduka lepat. Iya, iya aku percaya marang kowe ya. Tujune isih iso urut meneh lho. Lah kuwi nek mangkete tenan aku ojer to aku ya ibu. Ane ora grusak-grusu. Yo yo. Ha iki. Yo. Ngono kok. Sugotawati. Iki rada rene kok terus delik. Eh, rada rene. Niku lho. Apa? Apa?
Pak Dene medeni. Pak Dene ndi to? Pak Dene iki. Niku sing nujes kula, Pak. Lah. Sopo to, Yai? Wis iki Pak Dene wis lulut kok. Kowe wis tinggal aku. Bali. Lho. Keriyen to wong kancane jeneng kene kok wis tinggal aku kok kepiye to dadi? Ora sapa. Wis ora apa-apa rene yo. Ono pun Kakang, Yai. Wis kono-kono. Ora nyokot, gek nyedak kene. Mung dilat. Padha nyaket rene ndang suku Otowati, ora apa-apa. Kene-kene rada nyaket. Wis ora sah wedi. Mula iki cethakno karepmu kepriye? Lah bapakku kuwi gerah sinuwun. Wong lara bapakmu kok di rene iki piye kon napa? Sareh to, Bu, sareh. Sareh. Dikengken bapak kula. Sowan wonten Dworawati. Iya. Damelke sowan teng Raden Ayu. Dikongkon damelke jeneng Madumangsa. Kula digawani gendaga, lajeng kula aturake Raden Ayu kantoko. Oh ngono. Gini wong jalukane menika gampang, mung jaluk kon gawekne jeneng Madu Murni. Lho, kuwi mau. Madu Murni. Madu Murni yo sapa? Lho, lha napa to? Madu Mangsane Jawah. Oh, Madu Mangsa. Lah kok kondo napa? Madu Murni. Lah niku sapa? Lho. Lah iki. Kok malah nyalake aku iki piye to? Lah iki kira-kira Sembodra saguh apa ora, Yayi? Ora saguh. Iki El Maturo, Yayi Woro Sembodra. Iya Kakang, tak gaweke jenang Madu Mangsa ya Kakang. Aja nganti kemblendeken lho ya. Iya Kakang. Yayi Woro Sembodra. Madu Mangsa ora Madumuri. Madu Mangsa. Sendorasan, inggal gawe jenang Madu Mangsa ya Yayi. Apa nanggil mekaten to kamu mata muka ngapan iki ana ngendi kula menika radi keju-keju sikil kula oh iya tak leyeh-leyeh yen aku tak leren sejeh iya kula kula dereaken iya mengko dhisik. Jadi lo, ini tidak melebu, ini mau dari harga wing Madu Mangsa malah metu menaiki. Apa yang jadi to Yayi kok tikum baliki lo turun rampung kok. Kakang Mas Foro. Nawi betahaken kula wonten rekul Dworawati Kakang Mas. Toto. Halo. Kakang iki arep wak. Yo. Senengane beras gabrus. Apa? Mboten wa. Iki nek mung kene kene kok malah cacat-cacat iki piye cacane? Bola dewa mboten. Ora, aku iki ratu kok gawe jeneng Madu Mangsa iki piye? Goreng-goreng tempe nopo nggih. Goreng tempe mbahku kuwi bola Jawa kan goreng tempe piye to kuwi? Bangun. Oh ya. Iki to, Pak. Nggih, paduk menika tiyang sepah lho, Pak. Lho nek wong luar ngopo? Lah nggih kedai pun nggih ngertos pasemon to nggih. Kok ngerti pasemon piye kuwi antaranane kowe karo yo, aja neko-neko lho, aja neko-neko lho. Segede nek, Wo. Sithik ae ora. Piye? Wong prawira. Ki bocah iki waji menika nek panggalan. Bona. Mriki to, sampean niku kok. Oh, iya. Aku anggere ngono kuwi kelingan nduk nikono semono Yayi. Wi, ajar nembang teng wingking niku. Iki pralambang aja nikono-nikono lho. Suwae ana petan. Deke sik, ayo deke. Ora lendro kok deke kaya ngono. Meniko nggih pralambang paduka. Heh.
lambang paduka piye to? Lah jenengan grusa-grusu nesa-nesu ae kok. Wis. Ateke kowe iki lak ya sekti mento kuwi. Ampuh. Ora abot.